pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kok dungaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani leresan mas alias kebetulan belanjane kadah rate kabotan yen turun enggal-enggal ngrencangi tekan omah kula paringi kopi iya topil kolanang dolek momongan Belaya niki blonjo napa Bayu badhe tindakan ampun jelo mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar pae oeng oeng prawan rondo kanggoku ora patek